Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail. Seperti biasa guys, apa yang ngajakin bumbu dari kapuan ini guys, sampai bawa sakit sampai lepek kesupannya sampai kayak gini. Layu nek gak dadi urusi guys, kita tak ngajaki kabeh. Ape tak? Dikelas sampai dikelolo deh. Lan lodeh saiki lan asem guys. Sini tak bengkak nulang-nulang nek buak ben aja ya. Ini tak duduk dhewe sampai sak bunggil-bunggile. Dilelah bunggile iki wis karena suwe guys. Jadi ini wis soalnya udah busuk. Kesuwen. Carane ngene nek ngopesi kuwi di kijek kae ning sak nek mama ya tak kon mek. Mbok mak dimasak apa bareng guys. Lodeh yo. Awalnya ini balur sego jagung lho. Padha groko sing iki lho. Sampai garing. Iki lakone cek lumbu wae, blenger jangan lodeh. Timbang gak mek apa-apa. Cek kabeh ndang wis dembar timbang layu. Sak isine iki apa? Inuk. Kalau lodeh inuk di jangan asem inuk. Kalau lodeh di berubah sisi nek asem usah. Tapi bener tak buat nek aku. Nek gatel. Godhonge nek apik ya sak godhonge nek godhonge elek ya wis dua ae. Ini cek apik-apik ya. Ini rong iso ngopeni. Iso nyandek kakek saiki. Besok. Bang mumpung cek perainan, ora mek opo-opo. Kenapa ini ya masak guys. Ini yo. Aku tak iris-iris iki. Suwi gak tau kelan iki. Iki dicipuk jero-jerone terus disiseti kayak ngene guys. Sampai kelan. Caranya seperti itu. Disiseti. Asem kalau lodeh. Lawe asinan jos ganis ke jagung jangane lumbu wis ora tolah-toleh pokoknya ini gak usah sak guys kowe jane seneng nang ini ngopeni ini lho sak bunggile tak enak ini tak duduk dhewe guys gue nyoba kau lagi yo gue ambyang soalnya lumbu lagi gak payu guys makanya gak tidur biasanya payu tapi gak payu
rebutan. Ini gatel boleh juga gatel ki nek tales ki gatel. Ki lumbu ki nek akeh maceme guys, lumbu pari, lumbu siapa tuh ya? Aku seneng nek isine ngene iki. Itu digodhoki cepet medhuk. Cek nek guys, tak cipuk nek sisan. Wis gak neh, Mak. Lumbune wis. Lah ya wis. Tak angoni kabeh. Ora ana gelem guys, makne dhewe dhewe lho. Dibuat ning wiritan kono. Bisa. Ini. Sampe ijek neh. Nek gak diopeni kabeh mesisan anu. Layu. Udah kayak kresek soalnya sih diolah sisuk guys. Kresek kok. Aku ya tak kelo asem sesuk lodeh. Ben lumbu kabeh iki. Prenan apa gelem nur dodo adus. Kongkon. Kongkon adus podo. Caranya gini, kenapa dipesan gak bin kesepin ragatel kali? Aku dewi rara kok caranya gini? Gedongnya nek nom tak elok no. Matang ki ya bubili budi. Wah, enak iki dijangan. Selain dijangan lodeh, terus di lasem, dia pak nopis. Ini nek sing diuseng-useng jadi enak. Tapi belum tahu aku. Lumbu kok diuseng. Tapi enak loh guys, ini lumbu diuseng. Kalau dari ini baru.
Ben nunggu kabeh. Kowe gak jaluk mak yo? Kowe gak jaluk? Lah ya duwe wete. Ya wis. Kerak iki gak enak guys, enake nek sing nom-nom jero iki lho. Tak oceki koyo ngono. Kok dibagi loro diadek kresek. Dicipuk pucuk-pucuk etok sing medhok ngono guys. Dawa-dawa ngelawati wong. Aku nek kerak gak tak openi guys. Anu kerak tapi nek cek empuk karena nek cek lagi sih sampai kegiatan ini iya mak apa tak kelasem sesuk lho deh pindo pelunggu ae awe balur bet pindang iya angin idik mangus sing paring dik ini tak anget nek guys sarapan peri jaluk sego goreng segone tak goreng kayak endok wis dadi nanti wong loro kok santai aku penting anak nah iki agak tutup guys karek ngelo ayo ngonten yoan boleh duit aku yo iki ya tak konten mak kabeh konten guys terayo mergo ini ning dunia perkontenan kabeh di konten jumlir ya pemirsa kerak ini oke kerak sampai rasa ben panjang durasi ini iwak ini iwak guys iwak ini iki nek medhuk mlumur winuk iki gak ora mau medhuk ora iki jajal guys
Aduh sampai pegel. Gak sedeng guys sampean guys. Aku memang kucing mangan pindang kok tak yo gak sida mangan pindang. Saya diam sampai iso buka guys. Tawi goreng ati sak piring entek depan kucing. Bila ada nih guys gak sedeng. Enggak melangkah kok juga menjurutan. Kok irang dangklah. Tak tutup ya durasinya panjang ya. Aku kok tadi tapi mau mandi dulu loh tadi pindho. Terima kasih untuk Mbak Eka wis dikei janganan Mbak Isma. Iki kena tak masak rong dino. Asem ambek lodeh 2 menu guys. Pokoknya semoga-moga paringi sehat kabeh, seger waras, lancar, berkah barokah lho. Isi ditekelo lodeh iki ditekelo asem. Aseme saithik ae. Wis ngono Mbak Isma pamit. Terima kasih wis selalu menonton konten-konten terbaru nih Mbak Deni, Mbak Isma nggak saran semangat masukan. Wis ditonton terus iklan wis gak di-skip. Sepurane sing akeh nek tur katane Mbak Isma sing salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mbak Isma mau dulu besik titik Allah ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.